Sena Nugroho nggih menika rumiyin alitanipun sirahe gedhi niku. Jan gedhi mongko ireng gek mendonong niku kliyane. Estu niku. Lah kok saniki dadi kaya koten cingak. Saiki isih gedhe lek sirahe. Sirahe gedhe buat kowe wah sirahe mengko nek ngenketke kuwi mendonong wah pokoke wis ngoten niku. Ngono iki Mak iya tenan kowe ora gorok kono. Iya. Kowe mbiyen yo ndase gedhe. Aku mbiyen ki nganti diparapi Pulunggana. Oh, Pulunggana ki wadya dandang mangure sing cebol ndase gedhe sing ae ngono kae. Iya. Kaya aku mbiyen Pulunggana anggere melu ngono terus piyagane bapak ki mesti do muni kuwi Pulunggana arep melu kuwi Pulunggana kuwi. Iya Mak. Ning saiki bareng gedhe. Oh, piye yo. Waduh. Oh, gleleng. Ya, wong ki aja didelok cilik-cilikane. Iya, pancen yo. Dadi wis ngerti dhewe nek panjenengan iki gedhe lelabuhane tumrap aku. Ngono ya, Mak. Iya. Tur aku mbiyen ora tau diulang karo bapak lho, no. Ora tau diulang ora. Dadi mbiyen apike wong tuaku ki wis ben sakarepe. Bocah iki arep seneng wayang model sapa ben ditiru. Oh iya, ora kudu kaya aku. Ora kudu persis aku. Ngono. Kuwi tenan aku dhewe. Mayang sakarmu. Kuwi mbiyen aku tau diomongi ngono. Wong aku tau Pak nek turu bareng wong loro ki aku takon Pak nek sulukan iki piye? Sulukan suluk dhewe, suluk dadak kon ngajari. Goblok. Angger semene goblok ngono aku wis wedi. Iya. Ora gatekke nek melu mayang kae ngopo? Jajan mingan. Ndetekke dit. Melu mayang ki ndelok rungokke wong suluk ora suluk kok takon diasiatos. Diasiatos ki biyen wis ana. Oh. Dadi mulai sprene iki tak lestarekke tak nggo ndas-ndaske wiyaga. Iya. Kanggo ngendas-ndaske wiyaga ya kira-kira ngel tak ndasmu atos ngono wis. Iya. Ngono ya, Mang. Kuwi wis ana no. Oh, dadi pokoke sejarah perjalanan hidup ki pancen ya kaya ngono kuwi no. Iya. Mayang pisanan ki awan. Oh. Aku janji aku gelem mayang ning wegah nek ditunggoni bapak. Malah wegah. Lah kok jejer pindho ki bapakku ngrebab. Ning aku suluk maune bener bareng bapak ngrebab kleru sulukku. Tekan omah bajing-bajingke. Anak dalang suluk sitene nang ning ora bener cangkeme ora. Aku dadak nusul aku ya ngono. Iya. Wangsulan aku biyen rada wani. Iya. Ya wis ora apa-apa Mak dadi sejarah. Tur iki ya malah dadi kawigatosaning para netizen kok. Ya kadang kala aku sok kon nge-vlog piye sejarah iso mayang biyen. Ya ora nyono nek arep iso mayang kaya ngene iki. Ya